Sip. Ngaturakan batang santi gepeng. Nasi melek. Gimana kata lumpen? Pak Kades Jati Drojok. Sugedalu banyak Pak Kades Jati Drojok. Margo Laras Tetap Jaya Pak Sukri. Saking Pak Kades Jati Drojok. Sugedalu Pak Kades Jati Drojok. Nyiwer ta Mas. Sebisa malih Pak Kades Jati Drojok kok nyiwer. Mirsani Margo Laras. Sebisa malih Sugeng Dalu Pak Kades Jati Drojok. Kedung Pring Lamongan Jawa Timur. Nyiwer.
nyoto warung pojok kebon raja. Oh ya saben dina ayo padha midhangana baritane bapak para praja nyata kanggo warga sing ana desa migunani kanggone satoni rapopo mayes obat di anani ojo lali perjangane bapak bupati warung pojok kebon raja tambane